Ade. Lah katman goreng apa? Lah kuwi rong enek sing dadi. Kabeh ra tuku mati matane dulu. Lah delon to wong kabeh enek sing mangan lho. Lah goreng apa nyapo kowe katman? Duit bakule. Lah kene pepreku malah diamuk. Bakule kumat. Ora lho. Sing ngantri uwake sik mbok goreng kok mek loro iki piye? Kok apa nek kayu mung gawe klambiku ndak lalaran blas cangkeme kesel malah. Kok kurang 5000 tapi sing kabeh. Bayar waktu pasar. Kari, kok namu? Cek, kebun garangan-garangan, cek. Kok namu?